Halo cah, padha ning endi? Halo. Halo, Nang omah. aku ning omah. Ngopo? Piye? Ayo nongkrong ya. Sumpek tenan aku ning omah. Oh, ada podcast. Kapan? Mumpung waktuku sih nggak sibuk iki. Saiki ae. Oke. Aku ning omah pasan. Oke, Gas. Ya wis. Oke. Kembali lagi di podcast Jakun. Jawa adalah kunci. Ayo. Singkosane Di sini Gesang. Di sini Edi, Di sini Farhan. Dian 3. Ngomong kowe, apa ngomong apa? Gesang. Apa kesang? Ya emang jenengku, Cok. Akhir reti ya. Kesang. Gesang. Siapa jenengmu? Iku Gesang. pasti enek makna tersendiri cuk kesang. Mesti Karena dong. mungkin kuwi lah cuk kesang Enggak. dunya iki. Anak Gesang. Jokowi. Kaisang ini. Oh. Rada mirip sih. Kaisang. Tapi lebih masan Kaisang cuk. Timbang Gesang. Kesang. Kowe Wah, lebih menghina. Kesang kalian cuk. Kowe lebih menghina pencipta lagu wong Jawa, Cok. Aneh. Iya. Apa? Kesang. Pengawan Solo kae kan gesang sing anu. Apa? Musisi Yang ini. menciptakan Musisi ini. yang menciptakan alam dunia kan gesah. Anjing terlalu jauh bangsat. Berlebihan. Mungkin juga teko kuwi masuk akal. Salah satu anggota BPU PKI enggak sih? Tapi lek jare bapakku gesang itu hidup. Untuk Hidup. Ya gesang hidup, Cok. Artine kok untuk. Nek gersang Hidup nek gur hidup tok kurang anu cok ya. iya. Karena Masa jeneng- enggak kerja? Ya karena jeneng panjang kerja. Hah? Enggak kerja. Aku sih. tapi hidup kok. Hidup gak kerja. Ya aku sih pengangguran iki Cek Anjo. Tapi hidup. Hidup. Alhamdulillah. Oh, berarti intinya hidup lah kowe ya. Mm. Entah berguna enggak Tetap hidup. intinya hidup. yang penting hidup aja dhisik. Hidup aja dhisik. Enggak berguna wong tua. Penting hidup. Hidup. Jalanin aja dulu. Kata-kata horor sih. Kata-kata penenang. Besok ini Apa apa sih, ini? Cok? Sesuk Minggu ya? dina Minggu. Kau emang kerja gak sih? kerja kok kerja ngecar saja. Anjay. Kowe kerja sih, Cok. Ngecar bensin. Ngecar. Kalah, ngecar bangunan. Materialnya ning ngarep, Mencari nemburi. ngecarnya nemburi. Masuk Lewat olahraga wong rame. City. Ya ngusung berarti. Tapi apa cek? Saiki lebih enak perubahan sih Cok, daripada mbiyen Cok. Nah, Istilahnya awal-awal melok kan. Nek mbiyen kuwi Utak-utuk. enggak Cok, dhewe ngrasane gengsi isin kan, cuman mbiyen ketemu Ian. iya sih. Nek saiki nek aku dhewe lah pribadi enggak isin Cok jan. Bodoh amat lah ya. Bodo amat. Mbok karena harus berkeluarga kan. Iya, maksudnya duit tanggungan Pasti dadi tanggungan. ya wis pede ae ngono kan. Sebenarnya saurung nikah juga aku wis ngerasane nggak perlu izin sih Cok. Karena misalnya dhewe ya kerja izin yang ngarep isin ya. Izin delok wong lewat Cok. Mbuh ngapa wong lewat kuwi delok dhewe Cok nek dhewe izin. Tapi Iya. ketika dhewe kuwi pede kan, bodoh amat. Ada pudor Dia apa malah apa. cuek Cok. Aku bingung ngono kuwi Cok. Enggak bener, itu pasti delok ya. Tuh anjing. Tuh. Ngurung aku mutu. Aja basut to, Cok. Oh, engko bahasa. Berarti gue selama menjadi kuli iki wis enggak nganu ya akhir-akhir ya enggak akhir-akhir iki lah wis mulai untuk mulai lah hitungannya apa sih? Wis membiasakan diri kan. Biasa, wis terbiasa. Terbiasa dan Jadi pede. pekerjaan paling ideal lah ya. Ya. Dia. Ya, wis nyaman lah kalau kerjaane. Nek wis nyaman gue pasti wis Ina. enak. Oke lah, Cok. Nek dhewe isin pasti dhewe deloki wong. Angger dhewe ra isin, wong cuek. Ya. Kuwi sak. Rezeki Kayak riset, Pip ya. kan. Biyen ning kono kuwi kan aku biyen juga. Pas nganune Pak Harto, kuwi nggo masker, tutup, malah dideloki wong Ini Cok. ya. Tapi ketika dhewe enggak nggo anu malah PD-PD pede-pede Iya. wae kan. Kayak Ya, aku wes, nih temen-temen temen biasa. Tanjung Sari, Cuk. Gawe pager ning anu, samping bener-bener samping dalan, Cuk. Pede wae aku. Bahkan wong kuwi cuek, Cuk.
Iya. Jadi aku kan harus berkeluarga ngaruh. Kayak yang Enggak sih, enggak ngaruh tua juga lah. sih. Enggak ngaruh sih. Enggak harus berkeluarga dulu baru kerja kok ngono. Tapi Itu maksudnya ki tetep enek, tetep enek on. Isin orane, Cok. Tetep enek. Pede. Gengsi ku tetep Bahas enek walaupun walaupun nek ngono. bujang kan pasti kuwi an. Rasane cek enek rasa Duwe isi. pamor. Heeh, duwe pamor. Karena logikane dhewe kan harus berkeluarga kan dhewe sepayu. Iya iya iya. Wong juga Dhewe bodo arep- amat, arep Cok. ngopo wae juga ya wis wis duwe Ya, bojo. benar. Tapi nek misalnya Terus juga dhewe- wong juga mandangnya wis oh jeneng ae wis kuwi hebat lah apa jenenge duwe tanggung jawab, duwe rasa tanggung jawab gelem kerja wae ngono. Oh mandangi juga kan saiki. Nek sik bujang kan kadang kan enek ae sing berpikir isik bujang kok gelemen melu kayak ngono kan ngono. Urung duwe tanggung, urung duwe tanggungan kan. Iya. Golek-golek lah kerja sing Penak. penak, ada kan ngono. Ngaruh juga ya, Pak. Tapi iya sih, aku kadang apa jenenge efek dhewe juga enggak sepenuhnya enggak enek rasa apa aja ya. Tetep rasa kayak misalnya di kerja bangunan lah Beb ya. Iya. Terus delok karo wong kan. Wah, ternyata ada iki istilahnya kuli lah. Gedine dadi kuli. Terus serang wae Jot. Gedine dadi kuli kan rekoso yang ini kan. Iku pandang menurut dhewe lho pandangannya dhewe. Iya, iya. Wong lain kuwi pikirane kayak ngono. Dhewe kan gak ngerti nek wong lain pikirane enek juga sing pikirane sing hebat lah wong kuwi kan. Belum Iya. kerja. Sebenarnya dia pikirannya kayak ngono, iya. tapi asumsine dhewe kan pikirannya kayak ngono. iya, dewe terlalu netting kan. Dia Bung. sebenarnya Iya. apa wae kan dia insecure sih. Ah benar ya. Arep kerja apa wae sebenarnya. Apane lah bujang. Jelas. Nek bujang ya karena Arep umur 29 30 ya. Ada posisi menurut dia berkeluarga. Tetep terlalu jariku dia enak rasa isin. iya pasti Padahal enggak masalah. maksudnya. Menurutku ngaruh memang. Beda karo umur sing emang sing wis nom atau wis keluarga. Emang ya ngaruh bener nang pamor kuwi, padahal sebenarnya enggak ngaruh kan. Tapi aku nggo pengalamanku dhewe, Cok. Apa awal-awal aku melu ning ladang ki. Mungkin aku jek ngerasa isin sih. Aku memang ngerasa isin sih awal-awal ning ladang, cuma pas kapan ya? Ya memang wis suwi sih aku gak ning ladang meneh. Setelah aku wis melalui okeh pengalaman kuwi, aku melu ning ladang, aku ngerasane kayak ya nggak isin sih karena aku kerja nggo aku dhewe maksudnya kan aku duwe keinginan kayak pengen tuku sesuatu aku ning ladang entuk duit akhirnya iso nggo awakku dhewe ngono aku iso tuku apa sing tak pengen kuwi juga aku ngerasane ya ngapain isin wisan ngono mungkin nggo awal mungkin isin Kabeh pekerjaan koyo ini awal isin ya. iya sih Dagang kuwi awal isin pasti isin. cuma wis terbiasa wis enggak sih Kayak berarti guru kuwi juga apa kan nek mulang pertama apa enggak isin juga. ya grogi ya Iya. Mesti kan. Sejelas Iya, campur. Kerjaan apapun lah kuwi bisa. saya masuk ini grogi. Iya. Nek guru grogi. Lah wong aku pernah kerja ning Toyo kan. Awal ngeterne apa? Tripanca ning SMK YP. Gue isin. Wih, isin tenan cocok nepes nganti keringet-keringetan lho. Padahal sebenarnya siswa-siswa kono kayak gurune Bodoh amat. bodoh amat. Jenenge yang kerja ya wis wong Ya. kerja ngono. Iya, iya, iya. Cuma Tapi dhewe pemikirannya ini- dhewe kan iya, iku. kan. Iya. Maksudnya pandangannya dhewe karo pandangan wong kan kadang beda-beda, Cok. Kayak berasa Dhewe iki iki terlalu apa ya pikirannya? netting Netting lah. Karena yang sing ngeterne kuwi kan pasti enak kan gendi-gendi uang dhewe ya wis Bener. biasa wae jenenge wong ngeterne siapapun biasa wae dhewe wis ndelok ya. bodo amat. Heeh. Tapi di ini Nah, dhewe kuwi lah nih. perbedaane, On. Perbedaane wong nek isin kambe enggak ya, On. Nek misalnya dhewe enggak isin, dhewe wis ngerti. Wis ngerti sifat wong-wong wis Iya, ngerti. karena Bahwa kuwi dhewe wong ki terbiasa. dhewe wong ki padha amat. Ternyata biasa wae. Nah, dhewe isin, malah pikirane dhewe kuwi sing enggak. Ya koyo merasa koyo dideloki. Nah, Enek makane sing mikir kuwi. ngene-ngene ngono. Nah, isin malah kuwi. Deloki kuwi. Nah, dhewe pede, malah dhewe wong sing isin. Isin nganggur. tapi pengalaman apa kowe wong kerja ki iso ning titik kowe wong bangga ngono lho terhadap pekerjaanmu ki hasilnya lah lek enggak impact e ngono apa sing garek kowe wong bangga ya enggak tentang saiki lah iso profesimu sing biyen-biyen ngono lah lek enggak
Ya lek aku dhewe sih kuwi mau, karena aku pengen sesuatu, aku iso maksudnya iso menghasilkan terus aku iso tuku dhewe ngono lho. Dadi enggak membebani Iya kayak aku mama ibaratnya bapakku. bisa untuk motor wes kok kayak ngono berarti kan memang sebenarnya iso. Iya. Walaupun kerja kayak ngono mungkin dipandang sebelah mata karo wong lain kan. Katanya iso. Terus juga kayak kerja juga nggak seperti sing dibayane wong ya dia kerja ning bangunan juga iki. Nggak seburuk itu. Ya, Mas Karena Bro gitu. enak ya guyon kayak kerja sambil guyon pun nggak apa-apa asal gerak. Iya. Terus malah Nek kuli coy ya, menurutku kerjaan sing paling pandang rendah. iya memang Iya, memang dipandang enggak rendah. jago sih. rata-rata dipandang rendah sing wong sing gak arti kan. Lah paling berat Tapi- tapi aku menurut dengan pikiranku ya malah berat. Lah rendah jadiku banyak yang lebih rendah dari kui. Malahan. Karena pandanganku tapi Tuan di ya. Oh ya, pekerjaan sing apa ya, sing bebas lah. Bener-bener bebas, sing ngerti jam istirahat. Wis pasti ya. Iya, maksudnya sesuai lah. Kuli ku sesuai jo. Kerja berat, Kuli istirahatnya bangunan tuh enek, maksudnya jam 3 istirahat kan, jam 12 sudah balik. Ngomong jam 1, Iya. jam 3 nih mangkat. Ya, jam 3 istirahat. Dan gajinya Lima. lebih UMR. Iya enggak? Iya. Gaji. Setiap Kemis gajian kan. Urung dina Kemis duitnya urung entek. Ya lah, Beb. Iya. Wis Kerja gajian meneh. Kan rekoso. bingung. Malah Ini rekoso, Cok. Cuman kerja rekoso sing paling sesuai iki Iya, kuli Kuli bangunan bangunan. paling sesuai. Karena enggak. ya ibaratnya kadang 90.000 sampai 100.000 hitungan kuline. Iya sih. Enak sing dikai rokok, Iya. kau kayak panganan gorengan, Makan kopi siang. gratis kadang ngono ya enak sing ngei wae makan siang juga. Iku juga sing Ibaratnya lho, Cok. iku juga sing pemikirannya wong kerja berat sesuai. Iya kerja beras yang paling sesuai. Tapi soalnya. Beb, enek tapi ini Beb. Worth it. Worth it ya. Worth it, ya. Tapi di dalam pekerjaan kuwi sebenarnya enggak kayak ngono, Cok. Kadang enek apa pekerjaan sing enggak terlalu berat, Cok. Iya dan Enggak terlalu berat, Cok. Iya. Jangan oh, juga. ternyata tidak sesengsara itu. Nah, maksudnya ki di dalam Di kan beberapa- gak sing ngerti, Cok, selain kuli kan. di beberapa momen juga kadang dia gabut juga ya. ngono Apa kuwi. ya, Pak? Kadang nggak ngerti harus ngopo ngono. Mungkin kayak enek kerjaan ketukangi sing ngerjani ngono kayak masang botol misalnya. Hmm. Botone wis siap, aduan siap ngono kan dhewe ning isor kadang gabut, gojek-gojekan guyon ngono kuwi. Iya, Karena- rutinitasnya Ya, enggak iya. seabot Nggak kuwi seberat kan. kuwi, Mas. iya. Apa Pak? Teko Tidak. pandangan wong kan. Mungkin yang ngecor kuwi memang berat banget karena full door dhewe Full power. diperes tenagane ya. Cuman Cuma ada istirahatnya momen ya. enek mau istirahatnya juga sesuai lho. Bareng ngecor kan dhewe istirahat kan. Walaupun urung waktu istirahat nah wis bareng ngecor rampung dhewe mesti santai dhisik. Sesuai maksudku, Cok. Kayak enek sing kayak nganyam besi ngono kuwi. Itu kan bener-bener kerjaan lungguh, sing iyupan, karo ngobrol-ngobrol, guyon-guyon. Itu kan mungkin yang orang luar nggak tahu. Nah, Kerjaan-kerjaan kuwi, kayak kerjaan gitu itu. kuwi. Ada momen beratnya, ada juga yang biasa aja, ada yang memang ringan banget. Tapi iya sih. Lek teko mangane wong ki menurutku memang worth it ya. Karena aku ngerasane kayak kerja ning ladang gajine titik anjing. Ya. Sedina ini 50.000 bahkan saiki 50.000 ya mundake lepas. swidak lah. Lepas juga Iya, mangan sing ngontot gak dua diwai. dhewe. Heeh. Ya, aku Ya juga mungkin ngono. jajan snack kopi ngono kuwi lah. Kuwi bener-bener padha karo sehari juga Ya. kerjane. Iya memang iya. Nek walau dhewe nek ning kerjaan lain ya selain kuli. Kayak misalnya aku pernah ngalami deres lah. Deres kuwi isu kan. Isu kuwi ya bener bebas. Cuman dhewe nek tanggungan, Cok. Tanggungan sing enggak mungkin dhewe arep bersantai, Cok. Sing iso dhewe kerjake dhewe iki lah. Deres kan. Karena dewe sing ngatur. Enek maksudnya enek anune lah. Deres kuwi nek kuli kan beda, Cok. Karo kan ngono. Ya kasaran Berarti dhewe kan enggak mungkin dhewean. Ya. Iya. Lek deres kan kuwi memang Lagi pula gak ada Kuwi. patokan, Cok. Tapi nek deres kuwi enek patokane, Cok. Istilahnya kaya wit sing biasanya dhewe ngisor nganti rampung, ya wis, selanjutnya pasti nganti rampung ngono.
berarti ning ngono kuwi ya. Lapangan dan kondisi kuwi dhewe sing penting. Iya, heeh. Wong Kita liya yang nggak tahu ngerti. benar, heeh. Ya. Kalau orang luar taunya memang kerjanya berat terus. Ada beberapa momen juga ada tempat kerjaan yang memang nggak panas. Kalau nek kerjaan pasang keramik, kerjaan di Ya. kamar mandi, finishing, ngono-ngono kuwi kan kerjaan-kerjaan sing iyup ya, nggak berat juga. Ngono kuwi. Memang nekat awal kayak opo neh ngecor-ngecor ngono kuwi, cakar ayam ngono memang berat banget memang kan. Tapi akeh Masang plus foto sih. Cok. panas. Nek menurutku akeh plus sih. Cok. Iya. Kerja kuwi akeh plus sih. Daripada minus sih, daripada sing berat sih. Iya. Jangan aku juga. Contohnya Ya istilahnya nek misalnya ya sing diomongke apik wae contohe. Plus Ya, sih. waktu Dewe cakar kerja ayam. kan. Iya. Cakar ayam lebih kesel kan. Dan ada fasenya masa ketika omah wis ngadeg. Dewe masang keramik. Kuwi penak tenan, Cok. Masak keramik penak tenan. Gue paling gabut. Dewe kur gabut dewe. ngerendam Iya, jika semen. Wes karo keramik. Diterke wis lungguh dewe. Kuwi kan kerjaan sing Aduane- penak banget, Cok. aduannya juga suwin tak ya. Iya. Paling kur nyiapne rokok ae dewe. Akeh amunisi rokok. Akeh waktu terbuang Rokok sia-sia dewe ya. bebas. ya ya. Kadang nenek sing duwe omah cecak ngopo ngelapi keramike. Iya. Nggo ngadem. Cecak ngopo. Orang ben ketok-ketok ora ketok gabut tenan kadang. Malah golek-golek. Kadang. NTS Iya. Nyalek apa. Boleh dhisik atus. nyelus Nguli sekalian. Kayak kerjaan yang berat juga ya, kayak ngecor misalnya ya. Ibaratnya kan waktu di kuli itu kan umumnya kan mangkat misalnya jam itu lah, taruhlah misal mangkat jam itu, jam 09.00 leren ngopi, jam 11.30 balik ngono kan. Ya. Cuman nek memang kerjaan kuwi berat banget, kayak ngecor full opone full ngecor ya. Jam 09.00 leren ngopi, engko jam piro meneh? Ngopi jam 10 setengah 11 engko leren meneh ya dia. Iya. Engko leren meneh enggak apa-apa karena memang kerjaan kuwi berat banget. Leren meneh engko bar kuwi lanjut meneh nganti jam 11.30. Engko ngono begitu pun jam 1 mulai, engko jam 3 leren, engko jam piro leren meneh. Iya kuwi makane Kuwi enggak apa-apa, leren akeh leren enggak apa-apa karena memang kerjaan berat. semakin dewe kerja berat kuwi semakin banyak Banyak waktu lerennya luang juga. kuwi istirahat. Sebenere enggak sing full bener-bener. Lagi pula nek ngecor sistem ngecor ya, sedina full ngecor, Cok. Sekiranya dewe jam 4 wis rampung ngecor, Ya, balik ya, dewe balik. ngapain kan? Semakin cepat semakin bagus Iya. kan. Nek ngecor posisinya. Ya karena memang kerja kuwi iki memang enggak enak patokan sing bener-bener harus jam 7 sampai jam 5 ngono enggak enak ya. Makanya gue ya ayolah jadi Sebenarnya kuli. nggak ada patokan. Ayolah. Bersama Kuli. Membangun negeri ya. Itu kan Negeri aku. Tapi kan gue wong kuli bangunan. Piye lek oni? Tapi Kuli ya toko. begitu juga kuli di Podo ae, toko, podo Kuli wae toko. sebenarnya. Kadang enak-enaknya, kadang enak sengsorone. Kadang nek sepi ngono juga gabut banget ya. Gabut emang. banget sebenarnya. Tapi kan iso turu. Cuman nek kadang rame-rame juga Iya. kayak ngaterke barang di lamba-lamba atau leren-leren di sini. Cuman, Cok, ya. apa ini. Ya podo wae Podo ae sebenarnya pinter-pinteran Siklus dewi itu. juga ya. tapi mending nek menurutku mending ning kuli, Cok. Karena ning kuli jelas, Cok. Kuli bangunan ya lebih enak nih kuli. Karena Saya, Cok ya. Karena tingkat-tingkatannya, Cok ya. Karena tingkat-tingkatannya ya. Dewe dadi kernet, Cok ya. Iso dadi tukang. Iya. Ya. kan? Ya ya ya. Nah, iso dadi tukang kan iso digoleki wong. Iso nggo Ganti profesi. profesi. Iso Bayaran dadi Yo profesi. alih profesi enggak sih? Iya, maksudnya di profesi kan. Iya, Kok iya, bangunan kuwi tetep ning bangunan to. Cuman Cuman- peringkat lah. Lah yo Peringkat. alih kan. Cuman ning bangunan kan. Enak nek koyo oni kan bagi penjaga toko kan. Ya sing ngono-ngono lah. Ngono-ngono Ngono-ngono ki kuwi lah. lah. Selagi toko kuwi iso berdiri kan iso buka Iya. ya jane oni. Kecuali dadi apa jenenge ganti dadi penjaga gudang apa sopir kan. Iya kan lek kuli toko. Sebenarnya lek ning Iya toko-toko kenaikane. Lah iya. Cuman nek misalnya tokone wis tutup bangkrut kuwi tapi enggak kecuali dia lek nggak iso. tetap profesi tapi dari nol, Cok. Iya iya. sebenarnya sing kerja toko bangunan ini sebenarnya dhewe gelem melajari semuanya. Akeh ilmune, Cok. Tapi enek dasare kowe duwe modal, Cok. Gen iso koyo ngono juga, Cok. Enggak, bukan dari segi kita dagang enggak.
dari segi kita pemborong kayak pemasangan Iya plafon, benar. dari pemasangan baja Iya benar ringan, itu. dari pemasangan hal-hal lain kayak keramik kuwi iso juga dhewe borong. Perhitungannya keramik sekian dhewe butuh kemarin sekian tak pasang terima beres piye. Dhewe juga iso jadi pemborong Oh, dhewe baja. pemborong. Sing Iya, jelas iya, iki ya pelapon ku sih. Nah ya nek plafon ya Jelas tenan iki pelapon. Karena nun aku juga kan nek sumber-sumber plafon itu memang paling asal usulnya teko Deung Gila ya paling ya. Iya. Iya. Golek pasar gak sih jatuhnya? Golek Iya. pasar baru ben iso dikenal wong. Jelas lah itu. Karena rata-rata wong kuwi akrab karo karyawane. Ya. Tergantung karyawane kan. Belum berpikir enggak di. Gelem butuh DE enggak? ya intinya belum belajar nggak ingin mengetahui sesuatu. Kan kebanyakan karyawan ini yang ngerti ini kerjaku lo kok ngene kah aku nyekel liyane. Kan kebanyakan nggak ngono kulit toko. Oh iya. Kayak perhitungan tenaga. Kerjaku lo ngangkat-ngangkat ngene. Padahal Kah aku kerjanya nglayani. bareng ya. Bareng dan rampungnya ya bareng. Memang gue bareng-bareng ngono lho. Ya memang ngono job desk sih. Tapi lek gue kerja kantor nggak masuk sih lek ngono kuwi. Karena nggak sesuai apa jenenge job desk dan profesi ini DE. Iya. Kadang kayak wong desain ngono, ijek kon ngedit video, ijek kon Iya. dadi tukang apa ngefoto apa piye ngono kuwi terlalu oke job desk dan Iya. gak ada wong males. Makanya kan oke wong sing males dengan pekerjaan terlalu oke. Kayak wingi kan Mas Leni juga ning dia Pak anu Pak apa jenenge semen. Gak enak lah mangkat, gak enak wong kerja niku siji. Kami wong butuh semen iki ngecor. Terpaksa siji sing mangkat yo. Nguduke 20 sak dhewean. Nyebrang dundunan kae. Posisine kami wong gak iso bantu, kami wong gawe nganu. Kesel juga. Kotakan kae mati badan ku wong iki. Muter srono rene mandek mobil kuwi mbuh nelponi sapa deh, Cuk. Terus kak bangunan iki juga enak sing ngatur kerjaan iki sing kerja yo. Kaya arep leren, arep lanjut, arep ngene ngono. Karena sing tuan rumah iki gur karepe yang penting dadine ngene ngono, Cuk. Iya iya. Gur request ae aku iki gawe iki ngono. Cuma kan sing ngatur kerjane iku kan kaya waktu kerjane iku kan sebagai sing kerja. Iya. Kayak wae terlalu capek ngono leren dhisik. Iya, enggak pernah nek komplainan wong Enggak leren di enak, enggak ada ngesoni. komplainan juga dia wong juga. Karena jenenge kerja kadang kesel banget kan. Enggak iso deh. Ya kuwi kelebihane ning kulit bangunan nek Iya terus juga kaya enek hal-hal juga sing iso dhewe lakoni dhewe ning omah. Karena kan skill juga, Cuk. Kaya hal kecil kaya apa-apa ngono kan enggak harus ngongkon uang ngono lho. Karena kadang ngongkon uang juga gur hal sepele bayare 50 100 ngono kan kadang Iya. kan rada iki juga. Iya. Kerasa juga. Ilmune juga kan enggak digunakake waktu kerja juga, Cuk. Iya. Karena iso Kuli. dhewe. Karena dhewe ning omah yuk iso lah dhewe gawe-gawe apa kan. Ilmu tukang kuwi iso lah dhewe bener-bener Ya digembleng. bener Nggak apa perlu lah nah ngono kuwi ya. dhewe ngongkon-ngongkon Ngongkon uang, uang. tukang kon ngene kan. Berarti memang nggak melulu tentang pekerjaan ya. Profesi gue. Nggak apa maksudnya nggak. Ya patokan pekerjaane tok toh. Iya. Waktu dia kerja uli yo guru kuli lah ilmune ning kono kuwi lah waktu bekerja kuwi. Iya. Tapi bisa digunakan di luar juga. Di luar jam kerja. Yang gue dhewe ngono. Profesi listrik juga kuwi yo Ya padha wae listrik juga. Iya. berguna banget sih, Cuk. Karena nek belum tentu loh wong sak omah kuwi ngerti listrik yo. Iya. Mesti rata-rata nyelok, Cuk. Iya iya. Tapi nek PLN kae wong PLN ning omahe kae mesti ya iki lah. Uang elektronik. Ya padha wae lah. Monetone bengkel ngono suran. Iya, Kerjaan iya. jobane bengkel, motorene kendala. Dan Nah, dhewe. elektronik jarang sih, Cuk. Bener iki. Maksudnya ilmu kuwi bener-bener bisa berguna nganu karena
alat elektronik kuwi kan masalahnya alat cuk. Iya. Itu tetep padha wae kabeh sebenarnya gede. Cuma Lah skill kan pasti berguna lah. Kaya dhewe iso nyetir mobil. Dhewe kerja ki apa nang PT Jadi jadi supir. supir. Berarti dia kan iso nyetir kan. Nah dhewe enggak dadi supir pun pasti berguna wes skill setir. Ngedrift. Nyetir partai. Orang oh juru setir iki Presiden. Underground. Pasti berguna lah. Lah, nge-game? skill lagi. skill game kayak pro player. Nek pro player penting nek pro player. Nah wis Ya maksudnya gue diri sendiri terus di luar tadi pro player. Nek Nol Mobile Legends puter lah, jelas- anjing. Nek Mobile Legends jelas joki. Ya, Di luar kalian ngono Mobile kuwi lah. Legends. Iya, iya. Di luar pro player joki nek nek Enggak harus Cuman enggak Mobile Legend anjing. enggak arti nek game lain. Ya Cok. game lain maksudnya Game lain lain. tetap bisa joki ya. Kalau ngene ngoni anjing. Karena ini mau meneng ae cok enak. Lek balapan Balap liar. ya balap tenanan lah. Wis terlalu jauh sih cok. GP ngono lho maksudnya. Terlalu jauh cok. Ya skillnya numpak motor GP. Skill bisa kelok 9 ngono kuwi ya berarti berguna. Kelok 9. Satu remeng ya iso. Tanjakan apa jenenge? Tanjakan apa iki? Jenenge YouTube si Mani Huruk. Tanjan karang babi ya. Nek ora deres kuwi sih cok. Kuwi sik profesi sing penak juga deres. Ya, karena aku risu kan Karena gue riso dan oke Maksudnya- waktu luang. kayak waktu luang. Jika pekerjaan yang mengasihkan sih cok, untuk kerja-kerja berat sih. Iso healing terus. Bisa healing terus cok, dewe nyantai. Curhat Iya. karuat karena bisa explore. Iya buat petualang ketemu karo nganu. Apa jenenge? Oh, hewan-hewan Purba, anjing. reptil. Deres ketemu T-Rex yo cok ora yang ngeri anjing. Tapi apa harapanmu nggo pekerjaanmu saiki? Ke depannya lah. Jadi kuli profesional. Apa iso bersertifikasi dadi kowe iso ning proyekan segede-gede ngono. Iya nah iso kerja sing penak wae. Dadi wong sukses kuwi lah cok. Sukses dalam bidang apapun itu. Iyalah. Iso wae dhewe kuli iki sebagai batu loncatan ya enggak Beb? Iya. Nah aku Dhewe nabung kan teko hasil kuli iso gawe ruko. nah aku malah ku yo. Nah dhewe segedene ruko otomatis dhewe tinggalne kuli. Ya enggak? Ya. Nek makane kok aja dadi patokan tenan kuli iki. Ya iya, ya harapanmu kan. Ya harapan iku ngono. Marah-marah. Apa? Marah-marah. Cok, contoh wis enek, Cok. Enggak ada aku ngene. Enggak Cok. contoh wis enek lah Habib, Cok. Ya, Ya. di kuli dia bangun kuwi kan. Nah aku malah ku yo apa ning kuli iki nek iso kabeh kerjaan ku yo iso tak lakoni dhewe. Teoy. Oh, Enggak cok kabeh kerjaan sih koyo ngelepo, koyo ngaji masang botol ngono kuwi skill Ngaduk juga. yo iso tak lakoni dhewe. Terus enggak butuh nek orang lain. Enggak baru setelah kuwi nek aku wis enggak kerja kuwi meneh aku wis duwe ilmune ngono. ya. Jadi suatu saat misal nek iso bangun omah, Bangun bangun dhewe. apa iya. Panggah nyewa tukang, panggah nyewa kuli cuman dhewe duwe waktu selo nek dhewe duwe kerjaan lain ya. Wis satu waktu selo iso ngewangi. Iya kuwi maksudnya kan. Nah ngono-ngono kuwi ya. Gue mengurangi Ilmu biaya lah. lain-lain kan. Ilmu bisa digunakake. Ya ilmu Enggak itu perlu nih manfaat kerjaan ya. kan. Ya, Harapanmu, Harapane ngono kuwi. jadian. Cuman bakal tetep kerja ning kowe bidang lain. Iyalah. Karena Jelas, nek karena kuwi karena nek terus-terusan tetep bosok kuwi lawan. dewe wis sanjung-sanjung lho, Cok. Menjatuhkan Tapi nek secepat terus-terusan, itu, nah, anjing. kan nek terus-terusan Iya. maksud. Bosan juga ya Iya kan? kan? Nah, bener, aku juga merasakan bosan juga. nek terus-terusan ya. Iya emang ya. Cuman untuk saat ini ya Karena Jalanin memang di sini. ya bener-bener karena paling worth Iya, Cok, it ya. kuwi lah. karena bener-bener kesel Cok ning kuli.
seminggu libure kur pisan ya. Gara-gara kepisahan. Emang bener-bener kesel, Cok. Iya. Ayan lek kowe ya apa ya? Harapanmu setelah lulus. Jadi Nol. presiden. Jadi Itulah, polisi. Cok. Ya dia lo mikirin ini ikilah mikirnya. Ke depan iki yo iki mikirnya, Cok. Makanya iki mumet, Cok. Dek, kuwi cita-citanya apa? Polisi, tentara, dokter. Menggulingkan Megawati. Lek kowe Itu dari Dian. Kalau dari Nek Si- pengharapanku sih untuk kedepannya ya Hmm. iso buka usaha dhewe. Entah itu nggak mungkin aku buka toko bangunan karena modalnya harus Ya. karena Usaha Ratusan apa karena juta. enggak enek enggak mungkin, On. iya karena modal iku terdiri terpatok karena modal. Karena ngene, On, aku wis pernah Enggak ini sing enggak mungkin. Sing enggak mungkin ki Aminin tapi aja kursi tok. dulu. Apa menjadi itu? Tuhan. Iku ki mau buka toko bangunan. Kocak ge. enggak, Cok. Aku ngomong enggak enek sing enggak mungkin, Cok. Karena aku sakit lah diwejangi wong-wong kota lah. Anjay, asik. Wong Sepuh. sukses. Riko, Wong sukses. Siapa? Termasuk sepuh. Teddy. Enggak, Cok. Karena wong duwe modal, ra duwe ilmu juga tetap bakal iku, Cok. Enggak jalan, Cok. Tapi kowe duwe ilmu, duwe pengalaman, Enggak ada modal yang enggak jalan. modal enggak Ya perlu- bener. modal enggak usah terlalu gede, Cok. Sing diomongke dhek emang kan modalnya gede. Siji, modal Nah, gede. Modal gede kan. Iki sing Sebenarnya keloro kepercayaan kok sales kita perlu. Serius. Karena nggak sembarang uang sales iso percaya. Ngono lho. Nah, oh ya. Kuwi Modal sulit kuwi itu ki nek modal kuwi Cok. Sing enggak terlalu penting ki nek kerjaan iki nggo skill, Cok. Kalau misal masalah pelapon, kerja-kerja sing ngono enggak duwe modal karena dhewe iso dhisik njikok barang saka apa Toko jenenge dhisik. kebutuhan ke toko ngebon. Bayare Ya. setelah bayaran ngono kan iso kuwi Iso. kan karena skill kan. Ngono skill ngono kuwi iso. Cuman nek koyo buka toko, buka iki ngono kan bener-bener mutlak modal ya. Mutlak. Mutlak Yo. modal kan nek toko buka apa. Nek aku mbiyen, Cok, ya. Pas ning kios wis diajari, Cok. Carane. Nek karyawan kuwi kan pasti akrab karo Pembeli. pembeli, Cok. Itu Sales. sales lah, istilahnya kayak Oh. sales lah. Bandar-bandar lain lah. Distributor. Nah, distributor apa bandar-bandar lah. Sing akrab kan karo karyawan ya, Cok. Atau aku nunggu lah dhewe kan iso akrab, Cok. Iso lah kontak-kontakan. Kalau kono nek koyo bosku ae lah, si contoh bosku kae. Gur duwe modal sithik kae we karena dhek akeh sing Kenalan. kenal. Ya kuwi iso. Kenal Jokowi, kenal Prabowo. Kenal Yusuf Mansur. Yusuf Mansur dari mana Yusuf Mansur ya? Mark van Bommel. Yo lek aku iki sih harapanku. Apa jenenge? Iso untuk kerjaan dhisik lah sing tak pengen. Di infoloker lah di Nek kowe nek aku ngei maksudmu golek lah keropok kuli. Jelas tuh nganumu, Cok, nek kuli, Cok. Itu skillmu. Enggak, nek kuli enggak perlu skill, Cok. Perlu lah. Tenaga sing perlu, Cok. Ya perlu lah, Cok. Urung tahu ngaduk terus piye iki ngaduke. Mesti bertanya-tanya kan ngono. Sih, tapi kan gue kan enggak kuwi lho. Untuk awalan mesti enggak langsung ning kono enggak sih? Kayak untuk awalan lek ning kuli enggak langsung ning kono juga enggak sih? Paling kayak dadi ngusung-ngusung foto. maksudnya kayak ngono ki sing dia enggak perlu dikongkon ngono. bayar bimbel ngono lho. Maksudnya dia melu wae 2-3 hari. Iso. Nek Cok bimbel kuli, Cok. Ya, maksudku Nek ya, enek bimbel iso kuli kan. mungkin bapak api wis buka. Bapakku wis buka. Awalnya. Ben dadi tukang kabeh ya. Kuwi. Ya nek awal-awal nek misalnya enggak iso nganu, yo bener saya bingung sosong foto iso ngadu.
kau ujung-ujungnya sampai belajar maksudnya sampai Iya, berjalan kan. iso Ya karo berjalan. Ujung-ujungnya motor nih didelok. ujung-ujungnya bongko. sebenarnya tinggal tenaganya mampu tapi tenaga juga Tapi nek sebenarnya ngaduk iso. semen cok rata-rata iso lah nek wong Jawa. Lek duwe darah Jawa. Rata-rata iso lah. Nek Jawa. Karena wong Jawa kan rata-rata nyekel Naluri. pacul. Miskin. Karena wong Jawa rekoso Lahir Jawa. rasa cekali pacul. Ya, langsung cekel pacul cok. Pasti iso. Bahasane. Dipekali lah cok. Karena jadi kuliah bosan juga, Cok. Kesel. Ya nek suwi-suwi terus-terusan memang kesel tenan. Iya. Kayak oh ya, kok enggak enak perubahan ning hidup. Sing ngene-ngene iki lah. Iya, emang gak ada perubahan cok. Ngestak ngono lho. Kalau wong enggak enak duwe greget untuk berubah dan berjalan maju ya ngono-ngono lah. Main aman. Iya, makanya Ujung-ujungnya ya tukang. Iya. terlalu anu enggak sih, terlalu nyaman sama zonane. dhewe harus kuwi mlebu ning koalisi perubahan. Iya. jangan terjebak di zona nyaman. Nomor piro kira-kira? Koalisi perubahan nomor 1 kalau Bapak Anies Baswedan. surga positif Tapi lek wis dadi kuli sukses. Perkembangan ilmu padi. Golek jarene Kuli dodo. sukses. Lek wis dadi kuli sukses. Piye maksudnya kuli sukses kuwi piye? Kuli sukses. Kuwi, Cok. Teko kuli Apa wis iso merai? menghasilkan. Hah? Teko kuli wis menghasilkan. Ya pokoknya kuli sukses dalam arti iso memenuhi wishlist dhewe. Ya. Oh, wis mencukupi ta segalane ta. Oh, Apa Pajero. hasil tukang kuwi? Ya. Kuli kuwi. Heeh. Pajero. Iya bener wishlist ngono kuwi. anak dari ketua KPPS Ya aku ngono ketua, Cuk. yang kene kuwi Coba nek kayak apa jenenge bangunan iki nek sertifikate ngono aja ya. Kalau nek dikelola bener-bener sama pemerintah ngono lah. Ya sipil. Duwe Harus ya. sertifikat. Oh kuliah ding. Iya, maksudnya Sipil enggak teknik sing sipil. lapangan ini iki. harus enak Harusnya ada ya gitu ya. Tapi berat. Jadi kayak lebih ke iki lah apa jenenge Profesional. profesional ngono iki. Enggak terlalu dipandang remeh wong juga. Enggak sembarangan wong. Enggak sembarangan. Itu Karena 10 ada- tahun mana mesti enak lah ngono Karena ada sertifikatnya. Apa ya? 10 tahun mana mesti enak lah Enggak lah. nggak mungkin ngono-ngono aja sistem ini Enggak lah. Berat Iku lho, sih. Kuli lho ya sampai sekolah sampai tani lho cok bisa Kuli lho sampai Iya, mlebu benar. njing. gawe kelompok tani Bener kayak tani, Iya bener. nek tani. Iya bener kayak Ya tani. sapa ae iso mlebu kan setidaknya iki disertifikasi ben nek kowe apa jenenge layak ngono lho. Iya benar. ini kan kapitalis gitu ya iki jadi seluruhnya juga anggap jadi sistem Berarti mending dhewe iki bertahan iku dia. Nunggu Ngestak. sertifikat. Nunggu Karena dia itu sertifikat. sertifikat. Ah kayak contohnya las. Las lu iso Nah, iya, dianggap bener. remeh. Cuma kan lek duwe sertifikat iso las bawah air, las sing apa jenenge beda-beda wae. Tapi Ah, menurutku lu lek mahal anjing bayarannya. tapi lek Ada kerjaan bimbingan las sih juga lek ya. menurutku Mm-mm. enggak rendah sih. Enggak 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 rendah. enggak. Enggak rendah. Lek las sih. Ya enggak rendah memang, tapi kan kerjaannya kotor hitungannya. Reget-regetan. Kayak bahaya juga. Buruh pabrik lu hitungannya yo. Ya kayak enek kuwi juga jaminan juga kayak jaminan kesehatan. Ya, Apa ya. kan berbahaya jo kerja kayak ini kan. Iya iya. Jadi bangunan itu berbahaya jo. Iya. Kudune kowe metune kok pas Apa alat harus sertifikat. safety-nya lah minimal lah gitu kan. Helm Harus proyek. ada aja, ya kayak dibikin kayak di proyek kayak gitu juga tapi di sini itu ada pengelolanya gitu. Setiap provinsi enek ngono ya. Jadi kan lebih ini juga lah nggak dipandang remeh lagi. ya pasti ada loh cok lagi Ujungnya nanti ya. kita mulai dari ojek online Oh iya benar. terus benar. kelompok tani semua itu pasti kita jadi kayak gitu semua cok Ujungnya nanti ya. apalagi kalau ini ya posisi kayak kuli bangunan itu bisa benar dibuat kelompok loh cerita ketuanya siapa gitu kan kelompoknya ini masuk Jadi itu daftar kayak ini. kayak kangen ya cok. Kalau
ada sertifikat kuwi cok kan padha karo uji kelayakan juga cok. Ya bener. Layak enggak wong iki ngono kan ibaratnya kan itu kan. dalam bidang tersebut. Jadinya itu bisa dipukul rata. Maksudnya skillnya itu sama, kerjaannya itu sama gitu loh cok. Jadi ada yang naungin juga, engko kerjaan juga dibagi roto cok. Nek Sopo bener, sing enggak ya. kerja kuwi engko. Ngom- Ngono. Jadi kan koyo saiki iki koyo enek tukang sing enggak kerja nganggur, enek tukang Iya, sing Mak. kerjaan malah numpuk-numpuk engko-engkone wis berapa Iya. sampai berapa bulan ki enek ngono. Ini kan enek sing ngono. dampaknya koyo dhewe koyo kowe kerja ning Taman Asri cok. Iya. Istilahnya kowe nggo sertifikat. Sopo kowe glemboh kowe orang nggo sertifikat. Iya. Nek wong padha nggo sertifikat pasti adil dalam bekerja cok. kerjaan juga ada Adil, profesional. profesional, Cok. Karena nek saiki kuwi cok, misalnya mlebu lah apik terus semua anyar mlebu. Tengah ini enggak ada apa-apa. Pasti tidak iki lah cok sing lebih berat cok. Iya. Karena sing lebih berat iki kuwi lah. Cuman harus melalui sertifikat kan podo kabeh Podo, ngerti ya harus setara apa, lah. ngono ya. Pekerjaan juga kan jadi kalau pekerjaan ngono kan ibaratnya kayak ning kuwi lah apa jenenge sapam ngono kae lah cok. Sing butuh kerjaan langsung moro ning kantore ngene sini. Dhek ngajokne iki si iki ngono si iki Iya, ngono. menaungi Cleaning kan. service ngono kan. Menaungi Ya, kan. enek naungane ngono kan. Jadi nek iki koyo tukang-tukang iki akeh sing gak nganggur Ah juga. iya kayak ning kantor enggak sih enek subdivisi ini lain. Ah, Jadi iya. misalnya Kak kerjamu tentang apa jenenge analisis data terus ning Iya. kene, terus Ah. kerjaanmu ning kene tentang pemasaran ngono kan. Ada rete juga lah mungkin yang memang skillnya gak bisa dipadakne. Iya, enek Dengan rate bayar dhewe lah. segini, ada yang bayar segini, ada segini kan ada plus minus juga kan. mantep iku cok, sumpah cok. Anggar ketemu seimbang Kan kadang kan satu ngono. pekerjaan wi. Saat iki kan sebenarnya kayak ngono cuman kan enggak ada sing naungi wae, Cok. Kayak iki tukang iki bayar semene, iki si api bayar semene, iki semene kan ngono ae kan Iya. cuman. Dan job desk kan heeh. kabeh dikerjakan Iya, kan. kabeh Enggak enak sing dibagi-bagi sesuai Iya. opo ngono. Namanya oke. Mungkin ngono kan lebih profesional meneh ya. Cuman nek kuli nggak perlu nganu sih. Mungkin tenaga lah ya. Iya tuh. Tenaga. Siapa saja boleh masuk kan. Maksudnya nggak perlu surat menyurat. Ya. Nggak perlu skill juga. Pas foto Ya, 3 tetep kali enek lah 4 skill. bareng. Skill tetep enak lah menurutku. Tapi aku malah sempet kepikiran kayak ngono kuwi sih, Cok. Dewe-dewe. Ada Iya, ya bener Kayak dari perusahaan kemauan, dewe. bimbele berarti kan. sempet berpikir ternyata masuk akal juga, Cok. Der nganu cok. Koordinasi karo bapake. Nah sebenarnya nek kayak ngono kuwi kayak nek gelem ana sing gawe kuwi menaungi kuwi, Cok. Iya, nggak iso sembah. Iya, Beb, bener, Beb. Sing menaungi kuwi juga iki enggak kuwi, Cok. Kayak enggak ngopo-ngopo tapi tetep entuk. Ya, Ya kan? Kasih Iya, menaungi iya, kuwi misalnya ada harus. proyek borongan ngono. Sing borong dhek kuwi ngerjakne tukang iki ngono. Si iki ngono kan kon ngerjani kono dhek sing borong kan. Dadine badine di dhek ngono juga kan. hitungannya Cuman- mandor kan. Jaminan kesehatan, jaminan kalau misalnya Iya, ada tipe ini resmi kan. ya istilahnya. resmi jatuh apa kesleo jatuh metamit apa ngono. Jadi dhek sing kuwi nanggung, perusahaan kuwi sing nanggung ngono kan. Jadi tingkatannya nggak kur kernet nih tukang. Iya, jadi kan Ndur tukang untuk jeneng. saat ini kan nek dhewe misale amit-amit nek kecelakaan kerja apa sepele apa ngono kan ya dhewe kuwi lah sing ngobati dhewe awake dhewe kan. Iya. Saiki ya. Ngono kuwi. Terus alat-alat kerja juga kan akeh sing enggak safety juga. Akeh sing enggak layak juga terlalu kuwi tradisional, Iya. kurang modern ngono. Terlalu manual lah. Memperlambat pekerjaan juga. Kayak bobok-bobok kayak kan enek sing alat iki bisa yo. Sing mesin kayak langsung hancur kayak dimakan sing di battling ku palu der Iya. ngono. Kan ku memperlambat pekerjaan. Geraji juga Ya, harusnya wis modern lah, cuma manual ngene lah. Modern ngono. Iya ra sih? Pakai Apa ditempel cis. Ya kayak Sesuai. pasang keramik juga kuwi, Cok. Tempel nih. Pasang keramik kan isi tarik benang kan. Saiki wis ana laser. Oh iya nggo laser aku ngerti. laser iya. Ya aku ingin laser nih Nah, sing kono. ngono-ngono kuwi lho, Cok. Hal-hal sing ngono-ngono kuwi kan mempercepat pekerjaan. Iya.
Terus sing tinggi apa jenenge nggo neken keramiknya juga nggo mesin. Geter kae. Iya. Jadi enggak ditutuki meneh. Nggak ditutuki. Ngono. Jukuk nat ngresi inat. Iya. Ning kono ana Beb, teman Nasri. Mesin deh. Mesinnya kayak bur tapi penyedot iki. Jadi nemburine kuwi kesedot. Sela-selane kuwi kesedot Iya. kuwi. selane kene iki dikin. Bersih. Nate ilang. Kotorane sing ilang. Belum Nate dinat kono. yo. Nek nanti ilang enggak terima berarti. Ngawur. Sekian dan terima kasih. Kita akhiri dengan alhamdulillah. Korek itu bukul, Beb. Terima kasih sudah mendengarkan podcast Jakun di Spotify. Podcast ini dapat menyebabkan ngakak dan tertawa berlebih. Baca jadwal upload di Instagram podcast Jakun. Jika ngakak masih berlanjut, jangan lupa rating bintang 100 dong.